karo kowe senajan kerep tukaran nanging ati ra nate bubaran seprene lawase wong loro uga padha tresnane bener jarine wong tuwa jodoh kuwi sing akeh mirip rupane yen pancen wis jodoh seneng susah ayo disangga wong loro sapa ngerti saiki ra kosong tembe mburi bisa Pak, uripe wis rekoso ora nyambut gawe. Ngono golek penghasilan. Senenge kok ngopeni motor bobrok kaya ngono kuwi. Lho iki motor ajaib. Ket wingi tak diandani ora iso urip-urip iki. Lah yo wae. Pak, kowe iki mur iso-isonan tok. Masang gendeng wae padha bocor. Bapak karo motor padha wae aneh. Wis kono kae lho, masak o. Bojomu iki tesuk urung mangan. Sing meh dimasak ki apa? Ora ana apa-apa. Iki lho busi. Wong edian meh mangan oseng-oseng busi apa lalap spion. Lah nek kowe gelem tak gorengke knalpot apa piye? Dasar wong edian. Mbah ra urus. Dia nih saurep tenan nih. Dia apa ini? Mas. Coba bayi. Ngaget-ngageti wong tua wae. Ana apa kowe? Anu Mas, nyilih duit ana apa ora? Apa? Duit? Kanggo tuku buku sekolah anakku. Munggah kelas bukune kudu anyar. Buku bekasé Mbak Yune saiki ra kanggo. Sekolahan saiki apa-apa kudu anyar. Ora iso saiki, Rin. Mengko sore aku tak nagih dhisik. Ya. Ana apa ademu, Bud? Ora ana apa-apa, Pak. Mengadiku ki mung mampir nakoke bapake kabare iki piye. Bapake sing ganteng dhewe kae lho. Iya, Pak. Bapak kan kabare apik wae to, sehat wae to. Bud, mrene tak kandhani. Ana apa to, Pak? Aku mau krungu kowe meh nagih kreditan. Lah terus? Mestine duitmu akeh to, Bud? Lah terus? Aku tukono HP ya, Bud. Apa? HP? Jabang bayi, Pak. Kanggo apa? Gen gaul. Kurang apa to, Pak? Mangan ya wis cukup. Nyandang ya cukup. Ngunjuk kopi ya wis ana cemepak. Udut ora ketang lintingan ya wis kemebul. Anak loro rasa nyenengke wong tuwa, kepriye karepe ngono kuwi? Apa nganggo HP-ku iki, Pak? Mumpung ora ana pulsane. Moh, HP-mu elek. Terus HP sing kaya apa? HP sing ana potreke to. Jabang bayi, Pak. HP kuwi panganan apa to, Kang? Lah iki HP sing anyar iki HP. Foto-foto iki lho. Wah, apik tenan. Bagus. Ngeten lho, Mbah, cara ngruki. Iya le. Ngono warai, bae. Iki, Mbah. Wah, bagus tenan.
aja yo dolanan ya. Lah yo ngono kuwi yen duwe mertua gaul. Bapak ki ya padha wae, gelem-geleme nukokke HP Simbah. Bojone njaluk daster ya ora tau dituruti. Lah wis piye meneh? Wong tuwa garek siji yen ora dituruti ngancam men jegur sumur. Dadi duwite gawe tuku HP bapak to, Mas? Ya Rin, sorry. Duite wis kanggo tuku HP bapak. Walah, Pak. Fotone arep sekolah wae dadak rebutan karo mbae. Iki seneng tenan HP sing apik tenan. Lah seneng duwe HP anyar. Aduh, tangkumu ning ndi ya? Pak, Ya, ngerti tangku ra? meneke teh. Bocah nom wae. Ora iso to iki buka iki. Piye iki? But. Ngopo, Pak? Motormu rego pira, But? Lah ngopo takon rego barang? Didol ngopo motore kuwi? Apa, Mbah? Kanggo kredit motor anyar. Aku tukono motor ya. Bapak iki aneh-aneh wae. Ora. Wingi njaluk HP, regane larang. Saiki njaluk motor. Lah duwite sapa? Ya nggo duitmu to, But. Ora, aku mbah. Ora. Loh, main ning ndi, Pak? Anang sumur. Arep nyemplung. Loh, Pak, aja ngedet, Pak. Bocah do ora sayang karo apa nyemplung sumur kene. Ono apa ke, Mbah? Ora ngono, Dik. Lho ngopo? Napa ki bae? Sesone aja ngene to, Mbah. Aja ngono, Pak. Sare, Mbah. Sabar ke, Mbah. Ngopo? Iki jeru lho, Mbah. Iki jeru. Jeru iki. Nyebut Mbah, nyebut. Mlebu yo. Iki putune Wong akeh kecang ra mulung ngono. ngene langsung mati kok malah. Ayo mlebu. Tiru wae. Cintaku asik konyong-konyong koder karo kowe dak ayu sing aku lemper lempermu pancen super resik tur anti laler yen ra petuk sedina ning asirah liyer cintaku asik konyong-konyong koder paribasan burungan demok wani panjer modal bensin seliter motorku tak starter tak ampiri arep tak jak muter-muter tiwas aku dandanam lipit rambut lengan lepomit malah kowe lunga pencing ora pamit nit temulawak nggonku mikir neng awak nganti rusak Janjane iki ana ngapa to, Pak? Anak-anake kok padha dikumpulke. Apa ana sing penting? Iya, Pak. Ana apa to, Pak? Sajae kok penting men. Ampun aneh-aneh malih, Pak. Kala wingi pun nyuwun HP, klambi anyar, kacamata ireng, montor. Saniki napa melih?
Aku ora njaluk apa-apa, ora nyuwun apa-apa. Pengen aku njaluk kawin. Kawin ke karo Susi. Jabang bayi, Pak. Aku wis Tobat. tobat aku mikirke Tobat. Pak iki. Ada kono seneng karo Susi ki njak aku kon karo sapa ngono kuwi wong tuwa kaya ngono kelakuane badhek. Wis ngene we. Bubar wis kok ngene iki. Tobat. Sirahku ngeluh aku wis. Wis, wis, jare we.